Nggih, diimbangi kemawon nggih, Mas. Bawa, Mas. Mengke kedangon niki mriki. Duh wong ayu, kan biasane ngono kuwi, Mas. Lah nggih wis durasi karo Pak Protokol. Urung nyanyi kok wis durasi. Ngono-ngono sakono. Galo-galo penyanyine lemu. Ya ben. Oh, ya. Jogja Solo panas. Bayanganmu dokangas wong bagus linaritan bisa lali sayang rucit hati alewane wong bagus tansah sumene ing padang ing netra Yogane sajake rung entuk sajen mengko ora semangat ya, Mas. Iya. Es teh, Mas. Panas-panas Lah iya, tak jaluke iki lho. Ya kok ayang-ayangen. Ya ora kok. Ya. Penyanyi ini rada mlaku mriko Mbak kersanipun perawutan ngajeng pirsa. Kok tekan dalan ngono, Mbak. Nggih, mosok penyanyi grembek gegek ning kono ae to. Lah iki kok nek dienggo macak wong do nyinomi lak ya kesambuk. Ora. Tekan kono ya, Mas. Nggon le jembar kene. Nah, cari tempat yang strategis. Strategis nang mburi pawon. Mong nyanyi ora reng? Ora. Ora. Monggo Kang Mas. Buka sithik. Katresnanku papas Sesarengan kan putra Gusta. Ngono-ngono jamono. Gambare bening asline bluwet. Ketok ya, Mas. Wah, Saben dina mongkon srane sepi sapon
apa sedyane kelakon ya ora nek mlaku-mlaku lak kesambuk tepak iki Mas. kuwi lak saiki nek mau lak ora Ya ora apa-apa kok penyanyine oke kok. ya Monggo Kang Mas. Pak Matur sembah nuwun Mas Gareng. matur sembah nuwun Mbak Yu.